Solo Sida Mukti Sida Mulya dados jelas nada yo Seragen bergoyang spesial juragane bakso Sukawati ambil ukitan kantun kagem Mas Bejo gilingane silem sisih gandeng Pak Jekon Mas Karman Pak Adi Garangan jelas nada pancen oye bagus dewe jelas nada pancen oye ekonomi pikiran
duga ning katon iki juragane bakso suko mati Mas Bejo sing ganteng dhewe gilingane bakso cimensi Mas Mul Mbak Jenggot Mas Adi Mas Karman Karangan demi unger nangis sajroning kumpul kaya wingi ngene pasane wong katon-katon siramu wae Pak Mini jebule penyanyi latihannya berang-berang minggu ya Mas Bejo ya nano ya tak suwun tak ojo lali ding ojo lali yatim iki kene lho madhep tenyati mawon Pak jenengan madhep tenyati mawon ojo lali yuk ojo lali pawelingku kemono kang mas janji-janjiku aduh
terus pokoknya sampai sapale Pak Min. Ninggal katresnan terus ben nganti apal. Wes angger nyanyi malah leli nyawer. Monggo. Wes sampai apal lho, Pak. Lali pawelengku. Bakso Suko Wati Cikeas bergoyang Mas Mul Mas Bejo sing ganteng dhewe masih bersama dengan campur sarjana Bukel Mania Indonesia. Kumpul kaya wingi uni carane ditumpaki carane ditumpaki lanjut ke Kang Boge. Pokoknya terus 1 jam bersama Pak Min. Oke. Lewung. Oke, Diaturke iki Lewung. kelanganane Mas Bejo, juragane gilingan bakso Cilengsi. Siap. Yo, bablas ke Lewung dienggi. Terus ke riyen, Pak. Aja lali. Monggo. Telas ke riyen to. Dahar kok putih telas kene wae. Tangi mong. Aja lali. Aja lali pawelengku. Bajikon, Mas Karmit, Pak Adi Mas Mul, Barangan, Budayati, ayu dadi lagu Mas Bejo ati rinten siang dalu tinepan jiwa raga undang rasa tumetes kalbu lir nguyai segara lolo ke atimu kan ku ngenteni kita mau jampi
sejarah Mas Bejo iki. Abot dilakoni ya Mas. Sabda pandita ratu mring sliramu gadya sisihanku mugi Gusti aku bakal ginawa mati Mas Bejo sing ganteng dhewe juragane gilingan bakso cileng si pamit bakso Sukawati Cikeas Badhe gon ode pisan ketemu wong aku tanggunganku lodo ati pinten siang dalu ngundang rasa tumete sing kalbu bablas ke telinsingan sing pamin gak apal. Angger nyanyi lali le nyawer kok. Oh lali janjine sik, Ding. Lali janjine spesial kagem maksudnya golek lagu sing gak apal. Oh. Sabda pandita lali janjine dhek iki. Mas Bejo. Ring sliramu gadya sisihanku. Juragane gilingan bakso cileng sing pamit bakso Sukawati Cikeas dina minggu sing undur kowe ngajak ning lawanganmu nganti lingsir srengenge ana kene aku ketemu kowe malah mbok pateni lolo terus sol cancane kowe ning ati ola katu
Sukawati Cikeas Mas Bejo Gilingane bakso Cilengsi Mas Karin Padi Bajenggot Mas Barangan Sengki, kenal enggak ya? Pak Bejo. Ya, tarik Dek Ragil. Janjane Dek. Janjane Kowe ngerti kelakuanmu saja kencan karo wanita liya Bejo gilingane bakso Cilengsi Pak, bablaske napa niki? Sing penting seragenan nggih. Malik ning barang, Dik. Telingsingan. Lah, iki klangenane Pak Dewadi kok. Kowe telingsingan nembang. Oke, mau perjanjiannya 1 jam loh. Nanti ibu nyanyi. Ibu? Iya. Nggak tahu toh. Ibu tuh bisa nyanyi. Ora suaranya gelem bagus. bikin cilik. Nanti pakai miku ya bu ya. Loh, janjane kowe ning ati. Olakatmu aja nyupriyani. Atiku sujono kowe jane karo wanita liya.
gimana? Terus Pak pokoknya Min cari HE, cari Mbak Yati, Pak Min. Pak Adi lho kok nembang ngaku di telingsingan. Oke siap. Tenang Mbak Yati, Bareng perlahan Mbak Yati. sampun pepanggian Kejake Mbak Yati. nyatane jur lulo patine anti wong kepisaan hatine jur tambah tresnane Juragane Pak Sumowati Juragane gilingan Mas Bejo sing ganteng dhewe Asik kon Dikati warna-warna panjang manis najan durung ketemu dhewe Mbak Cekok tuga-tuga pamuwuse trima wurung samene wae bablas ireng manis dienggi pokoknya Pak Min aja nganti leren yes ireng manis loh tidak boleh menyerah ini yes ayo masukin Deragil bareng sampun Barang sampun pepanggian anane jur lulungan ini ireng manis Mas Bejo Mbak Cekok Adi ala katir-tir yen kelingan lelakonku zamane nalika ing pamulangan aku duwe kaca putri Grandya ayu lair lan batine bebarengan bisa urip bebarengan senadyan aku wis sumpah tetep tresno lair batin Pak Min izin ngombe sedelok nggih Tidak bisa. tidak bisa bisa. ngombe kok ra entuk Entuk. ayo Deragil mong jalaran ya
sing ganteng dhewe juragane keringan bakso kelinci ucul wes pokoknya Pak Min wi aja nganti dikasih kendor tahu bulat digoreng 500-an mong jalaran pepisahan Mas Bejo oma wong tuwane ora bisa ilang margo kelingan diremanise spesial Mas Bejo juragane kelingan bakso Cilengsi Pak Min bakso Sumo Wali Cikeas aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucul ngetan Surabaya Bali ngulon lunga nyang Bandung Jakarta iki wis jam piro ora ketemu aku klinciku kanca beda aku terus bali ning Semarang klinciku ana kudune lagu sing ora apal. Pak Men kudune sing rapal. Sing rapal nek. Oh, alah, salah. Lajepulane rusak kusum keburu nafsu. Pungkasane mengkang manteng anakku akeh aku dhewe kang kepanting. Juragane bakso Cikeas Sumo Wati Mas Bejo sing ganteng dhewe kilingane bakso Cilengsi ae
bablaske bocah gunung ben gak iso nyanyi. Sangger. Nggih Mas, kula diajeng ngombe mboten angsal nggih. Pokoknya jangan kasih kendor bocah gunung. Pak Men gak iso nyanyi ben nyawer. Monggo Pak. Lah jebulane monggo. Lah jebulane montang manting rakate akeh aku dhewe kang kepanting Bocah gunung dek topan. Spesial Pak Men bakso Sukawati Cikeas. Mas Bejo sing ganteng dhewe gilingane bakso Cilengsi. Pak Jenggot Mas Marmun orang Mas Adi. bocah gunung Susah gawe nganggo dino goleke lagu sing Pak Men gak iso nyanyi pokoke. Iki ping 5 Mas. Nek. Ya oke baik. Ayo terus ke. apa kowe ra kelingan ning omahku Bejo sing ganteng dhewe gilingane bakso Cilengsi. Oke tan kantor kagem bakso Sukawati Cikeas. Pak Men ngasurien sekedap angsal boten. Boten lanjut mawon yo. Ngasurien. Lanjut, Lur. Boten. Oh sudah. Terus. Ronggeng gunung. Dereng. Nano, ayo cok dadi saut.
Apa kowe? Apa kowe? Ronggeng gunung, Dek. Mas Bejo di mana-mana. Ronggeng gunung dengi. Mas Bejo sing ganteng dhewe cileng sing oh Mas Bejo ronggeng gunung anda seluas spesial juragane bakso Cikeas bakso Sukowati ah oh lencir kuning tedape lamu kiring kulite ronggeng ayo esame pahit matu balung catur malangkung kembang bakung rek mane nang samake sasolae ronggeng gunung kanda seluas merahati sapa nyawang mesti sayang ora bisa katrem sapa lena kena rayena yuwana Jadi kok ya jatah satu. Mas Bejo sing ganteng dhewe gede dhuwur oh rondo kempling ditopan ora bisa sapa lena kena rayena yuwana Mas Bejo dilingane bakso cileng sing juragane bakso Sukowati Cikeas Bajego Tak undi Mbak Ayu, kade tindak undi. Ingaren tindak wae ra numpak taksi.
nganggur kula gelem ngancani Alasan mas alias kebetulan Lajane kata rodo kaputan Bukan mas kenal rencani Tekan ngomong Panggih kula Upaya apa wong ayu? Omi susu Yo Lekan golek momongan Iku nyuwun jono pembayu badhe pindahan Ampun kena mas Sampeyan ampun kujiwa Kula rondo Anyaran anakku loro awan-awan ngoblonjo ning pasar paing Awan ngomong atiku rapati penting Ning Semarang mas Tuku gelang apa anting-anting Ojo sumenang Aku rondo tahan banting Fitri Tegaloye bersama dengan Trasnada Campur Sari Suratane Bakso Sukawati Cikeas bersama dengan Mas Bejo saya ganteng Dewi Cikeas gilingane bakso tak pundi Mbak Ayu kadhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula gelem ngancani Alasan mas alias kebetulan Biasane kata rodo kaputan Yen kurun enggal-enggal rencani Tekan omah mangke kula picati apa to ya Gazal topel wong lekan golek momongan Ampun gelo mas sampeyan ampun kujiwa Kula rondo anyaran ditinggal bojo
Bukelawati kene Cahayu jelas nada bergoyang bersama dengan Yati Bukelawati tak gendong kowe ning kasur kerja ora jajan wis pirang taun lawase ana kene konten slirane konku nunggu nganti putih Rasa ati kangen saya suwe malah saya nemen ngalor ngidul dadi bingung udan kangen ra bisa dibendung wong ayu enggal bali kanggo nampar nikangane ngati ati lo muga atuk apa Jumbuhke swasana ya wong Oh ayu. nggih, disponsori apa kamu Gael? Bakso kembar sing ning Medlen. Terus bakso sukancil. Bakso kancil lah gabuk kae. Cilik-cilik. Gak metu blas kowe. Terus ciki. Ciki anu mau di Mas Gemolong mau. Gemolong. Nah. Oh. Ngono kuwi ya jelas nada iki yo. Disponsori Pade Parmin. Nah, rokok 3 bungkus. Gabuk ya ya. Menang slot sering. Ya. Nano. nganti kekowengi gawang-gawang sliramu wis Ana di kono ana kopi saya jroning ati dadi galuh tak goleki sliramu spesial kagem takmin bakso Sukowati Cikeas. Ugi tuan kantun Mas Bejo giringane bakso Cilengsi. Allah amin ya Allah. Wes pirang taun lawase ana kene konten dislirane antu-antu konku nunggu nanti putih kabeh rambutku
Nabila ya anakku lo ya. Oh, itu seliramu toh? Dudu. Persis Nabila. Waktu masih muda ya. Heeh, Nabila. Iya. Kuliahmu tadi lulus kayak Cahayu. Bar lulus kayak ngopo? Wisuda terus nyambut gawe. Nanti kita wisuda. Apa? Ya jenenge awake dhewe. Besanan. Hah? Besanan. Enggak besane karo besane seneng. Hah? Kowe roh Nabila seneng wirik tenan kok. Karo yangmu penyanyi kabeh kuwi. Ya ora. Erik yang penyanyi. Kae ta? Tuwek meneh. Maaf kilap. Ojo buka wadi. Iki live streaming. Maaf. Oke, baik. Apik Dik. Nano. Nganti kau mimpi kawang seleramu wis teko suling ati dadi Utan seleramu ra kowe gara-gara praminggir tap. Yo, jelas nada untuk ada semuanya. Iya, tak kentil, balik kumpul jetokan, balik kumpul. Suwe ora jajamu mas, jamu pisan potongnya makira. Suwe kamu pisan ning ati tatapan. Suwe ora jajamu jamu pisan godhonge kecupuk wis suwe ora ketemu temu pisan ning ati bingung. Orang manggut tawang manggut, orang kencang kata-kata mas, karo Tuku wajik wadahe kreneng nyedak omrene ben aku seneng ben aku seneng Kalau suka dia tolong dengan ketaya balik kumpul mas, ayo balik kumpul. kali kawat diuntir-untir ora kuat rasane kepikir aduh Dik rasane pikir. Apa nih? Apal no aku. Padahal lagu lawas banget niki. Asline ki aku jek cilik ki seneng campur sari, Mas. Kuwi biyen, Zamane mbokku ki jek nganu dadi idolane bapak-bapak kae to. Oh dolane pas moro kae. Lah iya jek enom. Lah Padahal iki iya lagu zamane lawas. reformasi kae lho Mas, erane reformasi. Kok lagu reformasi dinaik sana ini? Ya. Bak pau, bak pau. Reformasi. Iku bak pau. Oh melenak melut mental-mentul ya toh. Apal aku lagu kuwi. Yen mengkono karsamu awas aku trimo mangkon-mangkon benci enti pemburine ayo balik kumpul wae Bersama dengan Imani Ratnasari, jelas nada untuk Anda semuanya.
mlabuke kaya arek bayar ora. Enggak apa-apa, Mas. Ya penak to, dolanan keceh-kecehan to, Mas. Heeh, ben masuk angin ya nih. Ora. Ora Masuk. kanggo nying. Mosok kalau aku ora nying. Ora ngono lho, Mas. Anying lho. Yen mangkono kersamu, Mas. Aku trima manut ayo Kang Mas Nah iki musiknya koyo jaman dek mben. Lang-lang ing driya mangu-mangu. Kosek nang. Ya iya ya. Jelas nada untuk Anda semuanya. Oh, oh. Oh, spesial buat keluarga besar saking Sukoharjo Makmur. Oke, tangan teragam UNB keyboardnya Indonesia. Sapungkure ora tau alekan atine sakdenane amung tansah betung tindake pinupuso bangsa yakti wis dadi setyane ora woro pinakano kan becik atine ning saiki ututipun nalongso ing ati mreyo wana inalesno ing sapi kalane sateruse spesial adikku lanang Hengki iki wong luar Jawa ngertine senengane kok cengkir wungu cengkir wungu wungune kok ya ketimbang daru pastine kowe kuat karo aku jelas nada campur sari
Sugeng rawuh Bu Yati. Sugeng rawuh Mas. Ya Allah. Mas apa lali? Mangan nah. Lali. Mas apa? Mas Hengki. Sok kenal sih Bu. Yanto wi. Yanto Mprit. Cangkir wungu wungu teko yaka dibandaru wos pastine kowe kuat karo aku. Tenane. Yuk Dik Citeng petis manis ngatur. Ayo. Yo. Spesial juragane mie ayam bakso kembar. Gesehnya Indonesia. Yati Ini masih bugel berkibar wati. toh dua geseh. Geseh lo jarikmu karo jarikku beda. Oh iya ya. Apik tekmu Ger? Apik gunamu Apik tekmu. Iya. Larang gunamu. Mang Yuto ra dikeke iki. Iki ta? Sak isine. Petis manis sing ngucap sing ngati Tansah konteni. Jelas nada spesial kagem Pak Pedi Sukoharjo bergoyang. Nyokek yo. Otes manis bungkus tabung saopo ojo ngucap yen to amung sambung dono. Kepriye wertine
Saya enggak boleh. Hah? Enggak boleh. Hmm. Pates manis yen ngucap sing ngati ati. Ana sama konteni wong ayu. Dadi nganti tumrap bebrayan sejati. Bersama dengan duo gesehnya Indonesia. Ya, calon. Ki bogel nanti naikno, mijil nangis ayo. All artis. Malam minggu
Wong prawira mati lelabuh negara tansah lewung atiku kayungyon slagamu saya nambahi wangun Pak kepareng jumeneng air kuning ora mokal atiku dadi komik mesepo sedhik aku wis trimo ana tak gotopo atiku rena wengi tansah lewung utan bisa lali ngenteni sing rada gedhe ayo Rik halo buta Jenengan iki kok ngerti wae sing glowing meneng-meneng ngono kuwi. dadi bang kowe lho ni cerewet galak Ayo.
Mul. Panitia, panitia. Mas Mul. Suwo dengki. Langsung dilanjut gala-gala guys. Mas, Nih, dalam. ki Mas.